Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Isma Ois. Halo pemirsa, kali ini Mbak Isma mau seperti biasa mau masak ya pemirsa. Masak apa Mbak Isma? Mau masak bandeng seperti biasa. Bandengnya ijek guys, yang diwingi kayak dari hamba Allah. Apa tak sayur loh, kuning. Bumbu kuning ngono kalau pemirsa. Jadi gak digoreng aja. Dan kita Mbak Isma belanja ya ning gone Mbah Sriyami. Tuku apa ae tak delokno guys. Sik. Lanjut iki. Nek mau tuku apa ae ya Mbak Isma tumbas bawang putih 2000. Terus tuku tomate 2000. Abung-abung pemirsa aku dikei tomat. Terus beli daun jeruk ambek punir. Daun jeruk ambek punir ki sakmene kae ki regane cuma 1000. Jadi gedhong jeruk iki 500 pemirsa. Terus punir iki ya 500. Oh, punir ambek daun jeruk sakmene kae 1000. Mulai tak kira sithik dadak akeh deh. Punire sakmene kae lho. Ambek daun jeruk. Tomatnya untuk 5 ya. 2000 dapat 5. Terus iki berambangnya 3000. Pokoknya mau belanja nih gone Mbah Kono entek tempene iki 1000-an. Oh, 3000. Iki 2500 nih gak salah. Pokok semua iki entek 13.000 untuk marik-marik, untuk brambang, untuk tomat, untuk bawang, untuk punir, jeruk, daun jeruk, tempe. Iki sesuk dioseng pemirsa, iki jenenge oseng katek. Tomatnya 2000 murah meriah ini. Brambang bawang 5000. Pindah masak pemirsa ngantuk yang ini. Peri. Ini nek kalau kuning ki bumbune yo kunir ki pol penting ambek daun jeruk ya. Seger raos. Pokokan pon-pon nek masak iwak ngono ki. Dan iki kali iki kok iwake gak tak goreng dadi pengine langsung tak cemplungno ngono kae. Kayak masak iwak patin niku lho pemirsa. Oke ya wis kita lanjut ning gone dapur Mbak Isma langsung. Oke, semangat yuk guys. Mumpung ijek pagi. Kita masak. Kita lanjut pemirsa, kita cuci dhisik iki bumbune ya brambang, bawang, punir, lombok, tomat. Lomboknya pemirsa. Aku lomboknya pakai anu wae, kok utuhan. Kalau kuning kok ya kayak kelan ku lho pemirsa. Bumbu kuning, patin. Iki Mbak Isma mbek ngisi banyu ya pemirsa, maaf nek suarane gak kurang banter apa gak krungu ya. Brambang bawang kok diulek. Terus punire oleh digodhog ya oleh diulek mentah. Kita ulek mentah ae kok langsung digongso ngono ae pemirsa. Lomboknya kasih utuhan ae ya dimplungno utuh. Oh iya, terus bumbune apa ya? Mbak Isma tumbas dino. Enek kemiri, merica. Jadi brambang, bawang, bawangnya bandengnya sudah saya bersihkan, tak cuci bolak-balik, tak rosii, tak koloki
iki kene iki kupinge kene pemirsa lho ditaruh freezer iki diingi kae kan 1 kilo dadi iki diingi kae tuh lu songo terus isi rolas yo wis digoreng kae solokne terus iki tapi video ae jangan ae iki mau Dek Peri njaluk sarapan nasi es matang tapi Mbak Isma urung tak masak tak kon ngenteni iki pemirsa kok enak anget-anget pasti seneng Dek Peri iki seneng soalnya pernah tak masakno ndas patin lele pun juga bisa ya pemirsa iki dipepes juga enak dimasak pepes ya enak opo enak brambang bawang kemiri rico kunir daun jeruk laos kemiri ini loh merica pakai laos kunir kerik dioceki juga bisa dikerik juga iso guys pokok ngresik Mbak Isma tak ulek mentah wae Bismillahirrahmanirrahim. Salak. Lomboke dicemplungno utuh ngono ae pemirsa iki pedes. Soale nek bumbu kuning itu gak pedes. Pedesnya pedes, engko lomboke diceprus. Oke, kita lembutno dhisik nanti kita lanjut lagi. Oke, kita lanjut pemirsa guys halus. Nah, ini lomboknya sudah kita cuci, nanti dimasuk ngono ae kita pemirsa. Terus tomatnya nanti juga diiris-iris ngono. Ini laos, daun jeruk, oke guys, mau tak masang gas dhisik. Oke, kita lanjut. Tomatnya kita iris-iris dadu. Ini kotak ini pemirsa. Ini mbak ngisi banyu mbak Isma, jadi tak tinggal ya pemirsa. Ini urung nyuci baju. Awake loro kabeh dadi tangine rada kawan gimana. Nah.
tomat akeh ini ki ben apa ben seger. Soalnya nek kalau kuning ki enake pakai tomat. Lomboke ya enak diutuhno. Oke. Ini lombok abang rawit. Oke, karek ngungso bumbune dulu. Oke, kita lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, napi ini kali ini kita pakai wajan yang gede pemirsa. Kasih dhisik bumbune, kita gongso dulu. Tuang minyaknya. Gak usah banyak-banyak minyak ini, cukup matengno bumbune pemirsa. Panas, masukkan sampai matang, nanti lagi tuang air. Oh iya, kita masukkan sebentar lebih masak nasi ini laos dari dan jeruk laos ini bumbu kotak kelas salam seri dan kita pokoknya sama daun jeruk itu wangi di air. Wangi busik lah dikasih air ya. Tidak pakai santan, pakai air buat semua ya. Ini mulai jedak. Doke dipangan tikus lho. Wis, kita kasih air pemirsa. Saiki sik. Bentuk gosong ya. Saiki nanti kita masukkan tomat sik. Iki wis zero. Tambahkan air. Api ini kita besarkan. Langsung kita masukkan tomat sama lomboke. Nah, nunggu sampai mendidih. Kok ikannya masukkan, tambahin airnya ya pemirsa. Airnya anune kalian, keinginan kalian. Oke, nunggu sampai mendidih ya pemirsa. Ini bakal tak tutup. Kita masukkan tak lombok abang pemirsa, benayu rupane. Yo kuning, yo abang, yo ijo. Ini nunggu sampai lomboknya yo rada medok, tomate kita tutup dhisik. Ikannya terakhir pemirsa. Masukkan sekalian gak apa-apa ya, kita masukkan sekalian aja bumbunya resep. Nanti kita langsung tutup. Masukkan iwake, gak usah digoreng, wis pokok sementing dicuci bersih, direwesi, dicuci bolak-balik. Kita masukkan ikannya. Oke, sampai nyelup kita tutup, nunggu sampai mendidih. Oke. Nah, guys, ambune wis seger. Ya wis mateng. Kita tes rasa dulu. Kurang apa ya pemirsa? Bismillahirrahmanirrahim. Kurang masakku. Enak sekali. Terus pas kurang
masak kotak entek Pak Resi. Mantap pemirsa, cantik, matang, rasanya juga sudah pas. Dipiring kok seneng. Wis karek mateni. Cocok. Oke, iki diperi gak sabar. Maem, guys. Wis lesu, iki wis mateng, rasanya sudah pas. Wis tak icipi, kasih gula, penyedap rasa. Udah, kita matikan ya pemirsa. Mantap pokok rasanya. Ngono Mbak Isma selesai masak ya. Mbak Isma pamit sekalian. Terima kasih sing wis selalu mengikuti kegiatan Mbak Deni, Mbak Isma. Kita matikan. Wis selalu support, nggak semangat saran masukan. Terima kasih pemirsa selalu dukung konten-kontennya Mbak Deni, Mbak Isma selalu menonton. Terima kasih banyak mengikuti Mbak Isma masak kali ini bandeng kuning. Kalau kuning pemirsa wis ngono Mbak Isma pamit ya. Terima kasih. Isma pamit jika tidak Allah ketara dadi wong apik aja sampai ngarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak ciduki sekalian ya pemirsa. Apa bening kene kok nek nganget-nganget karek nyetekno ngono ae wis rasa diciduk. Mbak Isma pamit. Wassalam. Oh, dipateni gak kena, guys. Piye to? Piye to iki HP-ne?